Daton mekaten awan-awan minangka madheman pasantane Donalindra. Woi, jas, jas, woi, woi, jas, woi, Tan sawinan ya panjenengan sambut karo sedaya nalendra. Sedaya nalendra main jajan Gusti Kang Agung Kang Kawasa. Sedaya saking barang badhe kedasan karo aturaken sedaya rawuh sugeng amin santri wonten granipun Bapak Abdul Hakim Sori Guru Nasihat Dawan Sakuwarga. Mugi wonten adicara wali panggung pemerintahan Abdul Hakim Anja dadi kita adicara kita punika. Monggo nyerangan kemudaran kabeh mekaten alon-alon aus tetep lanjut punika. Ada terjemah balon, terjemah balon. Alus